perut lapar. Wayang bengi jatah turu. Woi, putus ya. Oh, sik gak siap mlaku kaya abote rak kaya. Kutu kuat. Tak cepet ya. Walah, tang sabar kaya. Ayo akeh wong, walah. Wong arep jajan 500 kok ya akeh wong. Angkrek sik, bangunan sik. Bangunan. Ini sini wong yang-yangan, ya lalalalalalala. Sini wong yang-yangan kafe, ini ranggo pasangan. Pedes tenan. Golek panggonan meneh. Kae yang-yangan kae. Payo yang-yangan kae, waduh. Elambo, yang-yangan kae. Alas ya. Ning parkiran. Mbok menawa nemu wong. Cewek nih, Ujano ki helmnya sitok lho, kok nek ono doling nggih bareng e piye to Jano? Wah. Jenenge Canom sae. Golek pentol sih, golek pentol. Ya, tek pentol sih kok ngaleh, Bro. Cilik-cilik sing ngisor. Wes enak golongan iki sing jowo apa ya? Teleponane golongan iki. Walah ning parkiran meneh. Oh iya wis ora apa, guys. Siap-siap do mulai. Cilik gas mesti sepi ya. Habis ini kita makan. Oh, gak udah mulai kono lo. Wah. Mulai. Janis terang lho, gak udah mulai. Terang udah nih. Orang ngono iki jeno warung ngendi ya. Nek mau golek tulisan ya ora nek tulisan. Rame neram. Warung bang tak sumi salah cetok blas warung bendung tempe mati mangan sih syukur hingga kemenya no bisa